Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, iki ape golek godhong-dondong iki. Nengane Mbah Gesbi. Lah iki lho Mbah, iki karo kuwi lho Mbah. Karo kae. Heeh. Wis cukup Mbah kuwi. Ya, cukup. Mbak godhong-dondong ini Mbah Gesbi, guys. Lah iki to Mbah banyune iki PT om Mbah. Enggak iki. Lah banyune ragu ngene lho. Kape ngabuke garing ka lho. Ini sare tuku lah, gak tuku sare ya. Tetanggo. Oh gak maksudnya ape ngabuk ka lho Mbah gue ngene banyune. Agak perang dino kok dongkas ae. Nggih lagi seminggu kok. Ngomong agak perang dino dongkas ae. Ini Mbah Gesbi, guys. Remek kontan tong. Nih ya, guys. Lah iki. Ben nganu nggih, ben apa semi. Lah iki Mbah cedak iki. Lah iki apa, Mbah? Lah iki engko gak tol kurang kalah. Oh. Kayak trombolnya kan, Om. Nggih. Duh, guys, lagi apa? Tak bapakmu di sore rumahnya marah ya ini. Musuh ini kono. Paling enak. Paling enak. Niki punya Mbah. Gun. Waduh, iki tiga semacam daging ya, walah, menyala. Ampun, Mbah. Ampun, pun. Siapa Agus yang orang ini? Agus saya Pak Suwo. Wayahe ngopi, wayahe ngopi. Pun Mbah iki wis akeh, Mbah. Putune Mbah Gandul, guys. Putune Mbah Gandul iki ngomong soalnya motore iki ya sampean brown. Gembes. Mboke jek ubah-ubah. Plastik kurang. Nggih, Mbah, plastik, Mbah. Kelelekan ngono, Mbah. Yes. Tak tani ning ngarepan di sini. Saya tunggu di depan. Adalah kita mek godhong-dondong dulu ya. Oh, apa wis jenenge dilanjut kita masak entong ungker. Dadi sebenarnya entong ki musime wis suwe, guys. Iki barat katai pas entek terus musim meneng lho. Anane iki udan ceramono rada angel iki lak goro-gorone nek entung neh iku to. Nek makan entung iki wis suwe yo Mbah yo terus enak meneh. Oke. Ora ana udan lah. Terus iki enak meneh. Sing tandur gas iki guys. Lah rong tandur. Sampe tandur pang. Rong tandur. Enggak di banyu. Bina yang gak lemas dino. Yang di. Sing kece lah ke tandur kira kece. Kosok bareng kece. Biasanya dia ngomong kan bisa bete. Ya karpen kok nyantai nanti. Jajan. Matur suwun Mbah Gandul. Matur suwun, matur suwun. Amin. Matur suwun ya. Matur suwun. Pirang tahun ki, Mbah? Oh, tahun setengah to. Rong tahun setengah. Lanang nggih niki. Lanang, guys. Rong tahun setengah. Matur suwun Mbah, aku tak ndang eksekusi iki. Ngono guys. Lah iki wujutan entunge yo guys, ki ape tak gowo. Yo to ning baon engko. Dimasak ning kono, Mas Ajis mung wis budal sik karo Mas Pomo. Mas Pomo. Kang Pomo ya, Kang Pomo wengis budal karo Mas Ajis, karo Kang Ajis. Entonge dlo. Wah, iki sing wong sing pecinta entong walah lah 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 ya sampai ngecer ngecer tenan nek wong sing seneng kuwi guys ngerti entong iki walah lah lah. Lambene wis kemepir kemepior. Nan wong nek sing doyan no sampai ngarek-ngarek guys, tenan. Nek tuku no ngasek ngarek-ngarek nek wong sing doyan kuwi Mas. Khusus wong sing bener-bener
apa mafia entung ya. Mafia entung kuwi walalah. Sampai ngarak-ngarak tuku ya sampai walalah menyala ngono kae. Masak entung dadi kelingan wong tuku entung delik-delik aku mah. Entung wis akeh saiki. Lho delok kok ngene iki lho. Lu gak bahaya tadi. Oke guys, lanjut iki aku wis teko Tegalan. Terus iki aku arep iris-iris brambang bawang. Aku ngono ape masak musiman. Masak apa mbok Mas makanan khas Blora. Ungker atau entung? Gak. Bumbune simpel guys, godhong dondong, brambang bawang, penyedap, roiko, uyah, gula wis dadi. Rasane nek kanggone wong sing doyan kuwi jarene enak. Wae enak ora? Gak aku. Lho. Kok malah aneh ya? Tapi yo gak ora beda-beda ya. Sepurane aku gak. Paling wae jijik. Aku gak. Paling wae jijik dadi gak ngono. Aku nek kowe iki lak opo-opo wek, opo-opo wek, ora enak sing mbok tolak. Pertamane koyo aneh, mesti ki mari mangan ya, mesti kletus ngono kuwi. Kayak pertama kowe mangan apa jenenge? Walang. Ora. Retnong. Retnong kan mah gila-gila. Roh rasane golek. Langsung leb. Nek mangan yo leb ra duwe nganu. Padane tapi saiki wangel golone. Iya, retnong. Padane sing nganu ki retnong, guys. Sing urung ngonten retnongnya soalnya urung musim ya guys. Kelas musim nih. Kayak musim sedelo saya retnong. Musimnya ngono kayak pas apa tuh? Tebunan, no manggone neng tebunan. Oh iya. Pokok sing warnane ijo nek lare gak enek telak e guys. Pokok sing ring. Pokok dhek iki nyaring nek dicekel muni wi lo guys. Negel. Nek dicekel negel. Kuwi jenenge cenggerek. Nong. Malah aku sing urung pernah kati mumul kuwi lho. Tapi aku gak doyan bleng. Alah, iki aja ngomong ngono sik, engko doyan akere. Wong kowe iki lho apa-apa doyan gragas kowe iki. Iki lho guys, godhong dondong iki mah aku njaluk ngene Mbak Gandul. Sakmene godhong dondong engko kabeh no. Oke, malah mandes. Nyugokne geni guys, nyugokne geni. Jerut, jerut. Tapi dah nio sing doyan tong kilak yo ngiler glebakan yo guys glebakan delok karo miso sing doyan tong iki glebakan karo miso wis aku gunting yo guys kok aku gunting guys aku penak glebakan pokoknya sing doyan pokok mapian tong iki mak apa jenenge ngeces tok karo misuh-misuh mapian tong. Tenan. Sing wadon nggone. Iya, rene. Luar negeri wae malah. Nang kono yen nek entung, Mas, entung apa? Entung apa? Apa sik entung juar apa? Nek entung juar gedhi-gedhi, Guys. Ijo. Ijo warnane. Mm-hmm. Entung juar iku gedhi-gedhi. Paling rasane ya koyo retnong paling iki. Mbah gak roh retnong mangan entung. Aku nek entung ora tau mangan. Golek sering. Dhisik. Golek ya ijole mie goreng loro. Tapi dhisik jek menak-menak ya golek. Iya, golek ning gone kalau nggon kidang-kidang ke lho, Tung. Ning ngene dang endi? Ya kono kuwi lah. Ya seneng kono kuwi. Bran. Bran di. Bran. Bran gendeng. Gak sampe. Gak sampe kono. Ya seneng kono kuwi tok. Oh ya pas-pas kono kuwi. Eh cedak omelek bari. Omah terakhir kuwi. Dendet heeh. Oh alah yo. Lho wong getas ki lho sampe numpak truk e wong ngendi-ngendi tumpak no truk mboro ngono kuwi. Budal esuk mulai sore. Kanggo mangan ngono ya. Waduh. Omah ki bontot. Pokok rela bontot sambel tok karo kerupuk sego wis dadi. Sing penting entung nek gak wis entuk entung ngene sesuk mlawoe apa yo entung. Entung kadang didol ngono yo nek akeh. Yo didol saloke engko nek sing mapian tong ya dikarak-karak ngono kuwi. Dikarak kuwi di PP ngono. Di PP kan dipayak kena payak entong. Walah. Tapi jenenge wong doyan ra mah itu, guys. Nek doyan lho ya. Wong doyan ki ora mah itu, entong enak. Kabri. Terus mari pertama pokoknya mulai greges pertama retnong. Retnong oke, okay, sip. Wis ngono walang. Walangi sikil-sikile selotange selotange iki tak
larang. Gane ra masuk akal. Slotange ki tak pertamane tak coba isik. Aku sampai ape arek wong peseni lho guys, aku wegah nglayani. Wegah nglayani soalnya apa? Larang. Aku bingung lek ku golek kubati ki piye. Neng kene rego bingung. Neng kene rego aku bingung tak kae rego engko larangan gak tak kae rego aku gak entuk bati. Kulaane wis larang dadi bingung mending aku wegah. Ngenteni nek terus stabil kok biasane kok dibagi. Wong walang kok regone kok 3 kilo daging iki, Mbak. Gendeng tenan. Ora lumprahe rego. Tapi nek bumbu terus yo ngene iki, guys, melimpah nek entung iki. Ora melimpah, ora gayeng. Koyo ngene iki lho. Bumbune menyala apa ora? Menyala apa? Kayak menyala. Wes bumbune, guys. Wayahe masak entong ungker jati makanan khas Blora. Gedange ra perlu tuku, mek dhewe kawit. Sok kabeh. Kita masukkan bumbu-bumbu kehormatane, guys. Karek iki mung tak dedekno sitok enek gula uyah penyedap wis dadi siji. Tong dilor niki dul, tong dilor niki dul. Walah kementung ya, guys. Entongnya ini lho, senggere kangen. Senggere kemecer. Senggere klogetan. Temso dicek dicek blas. Pengen no ya ora enek rasa tromo keinginan untuk pengen ini gak enek. Goro-gorone kan mesti enek sebab e. Ya mergo aku senengku mie goreng. Dhisik iki. Dhisik senenganku Indomie goreng. Tapi dhisik umpama setiap pesta ning sekolahan kuwi lawuhku ya Indomie goreng. Indomie apa sedap? Indomie. Mending aku gak dilawuhi wak, sing penting aku dilawuhi Indomie goreng. Berarti dhisik umpama gak seneng Indomie paling seneng retong jenenge. Ya aku mantek tong yo lagi. Eh retong apa jenenge? Entong. Jegernya, guys. Wah. Ya iki lakone, Godong rawe ini. Lho, godong jondong atau godong rawe ini kita segerkan. Iki rasane pedes, gurih, kecut, wis pokoke menyala. Ana kecut-kecute sithik, ana pedes gurihe. Nek jarine sing doyan ku menyala. Wayahe mangan iki lho lontonge kok ngene iki menyala apa ora. Jos tenan. Wah. Lah. Mangantung, guys. Lanjut mangantung, enak tenan. Emang pas pertama mangane di TikTok itu. Oh, bagian shopping kok, guys. Aku ra doyan. Ini ya. Enak tenan. Ini kayak anu hari, enak tenan. Kecut nganggo legi. Iya tenan. Kak pedes ya? Kak, ora aduk ro. Monggo guys, wong tak tawani. Entung atau ungker? Kok jangan entung ya? Wong loro ki jan mbayani tenan. Dremban opo itu ya? Tapi paling umpama aku ketemu gak apa-apa mau diajak paling aku itu yang celeng paling. Iya toh. Tapi alhamdulillah memang untungnya. Lah kan urung roh toh terus mau nekaram kalau nek cek cili. Piyune jagung guys. Piyune jagung. Jadi retnongnya retnong. Untungnya mana jati? Godong jati.
Nenek omong. Lek mung tak bengok ya, aku masak entong lek reneng kok mangan aku. Itu sapa? Wis sing ngusung jenenge ya ponco paling matune ban nek anake. Pasti mau songkain. Enggak ini guys. Awur-awur. Mangga. Untuk terakhir nak sih. Enak. Si anak marai, burung ireng dengar. Nah ireng kayak enak persak. Iya. Jangan lagi ya. Terlalu ireng banget ngono kae lho. Wis to wae. Kae dise sampean ya doyan tong. Walah. Ya mas ya. Ya mas ya. Walang tong wae. Panganan opo sing sampean gak doyan? Kak sisi ana. Yen kabeh. Gak disiri anu. Nek ati mumul enak. Walah mah seneng aku. Enak. Gurih. Nek Retno tau mangan pernah? Sing tak seneng iki anu, aku tau mendem ya, Bos. Kece ya, Bos. Oh, kece iki nganu, kijing. Dawa ya. Kijing heke ning gone gawan kuwi lho kae. Bakon Mbak Parti ngono rek. Bakon kae mangan Mbak Parti. Bawa kece. Sego pelau lho Kak kece piye? Heeh, kece. Kok pelau pite? Heeh. Kijing. Nek sing gak tawar terus mendem. Masuk angin. Enak ini gawan wi. Akhirnya mengandung ya. Setelah sekian purnama. Nah, langsung perpet aja. Nek golek siji-siji lho guys kuwi Mas Am. Nek mangan sak wok. Daerah bener larang mulai golek jlimet tok. Jlimet juga mukae ya. Tok sitok. Retnong pernah mangan? Retnong. Langsung tuku kanu kae. Wes to. Apa jenenge? Wes buka gawane kene kok. Oh iya. Ya, ayo. Retnong. Warga tahu yo agek kuwi lho kene ra tau ana. Kuwi sing tuku kuwi. Kan ning tebu nang anake. Kuwi nek gak katuwa ke panak, gak ana darah kene. Kayak bojone Mbak Puji entuk yo sak biasa botol tok. Sak botol tok ra dipan dewi. Kemko ndang enak. Siap. Tepung cilik cilik. Ya urung enak oke tepung cilik cilik. Bar kok Tegalan mangan wae seger ya kaya. Masyaallah kan. Antul. Padahal sih masak gak mangan. Neng Gunung Kidul malah enak-enak ular goreng apa-apa kae. Ular goreng. Mbah jenise ular apa? Mbah yo ular iya. Enggak, yo ketoke mbah ular jati, mbah ular apa? Digoreng terus sambelne bawang iki. Enak. Ular tok lho kae. Ular ngene iki. Bentuknya yang ngono kuwi digoreng terus di nganu disambelne bawang. Ya Allah Gusti, aku ngono wong rek. Lha jenenge doyan kok ya. Ngene iki ular sik penthong sik. Ya ular sik to, Bos. Ular dadi entong. Entong dadi kaper. Oh ngono. Iya. Dah wong loro iki jan.
Ya wis kono guys, ya videone ditutup sak menese. Makasih sampean wis delok videone dhewe. Sehat-sehat selalu. Mohon maaf nek ana salah kata sing kurang berkenan. Matur suwun wis selalu apa like, komen, subscribe channel YouTube Lali Mantan TV dan Mbah Pomo Goces. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wakar tenan. Alah. Enak tenan. Sam ijek marahin tong anyar. Bayar. Kayak gajah rasanya. Ya. Nomor plat ya.